Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi ke channel Gus Tajib Official. Pokoknya nyos kuwi isu-isu wis arep subuh. Tur yo nyeni pokoknya bayaran. Live Gus. Nggih, muga-muga ditonton seluruh Indonesia. Bahkan seluruh Asia. Pokoknya live hari ini jensip kuwi. Sponsore bakso Mae Soimah teman pasti lezat. Teman Gus, ayo ya live cik. Toro nek live karo Gus Tajib ki ya sip. Apa meneh dekengane Pak Prabowo. Kan ngono. Kaya videone mau kae lho. Mau esok masuk. Tolo nek live karo Gus Tajib ki ya sip, apian. Yo wonge bagus, calone santri kerapiak jan lumayan. Ngalahke asidik. Nek Gus kan ngalahke asidik. Tur ya sip guys nek live karo Gus Tajib. Apa meneh tik ora kok gawe konten jalan-jalan Gus. Mboten pokoke live wae. Toro nek live karo Gus Tajib ki ya si kuwi sponsore raris. Toro dukung Pertamina Gus. Apa meneh masalah etok rondo kan Gus ki kan etok santri kerapiak. Santri kerapiak Gus, nggih pokoke jos kuwi. Nek live karo Gus Tajib kan streaming. Kan bagus. Ya nek delok-delok saka kamera. Kulon Plogo selamat pagi Kulon Plogo. Hadir Gus, oke. Toro nek live streaming ki ya sip kuwi. Ana sponsore tapi laris. Ya nek live karo Gus Tajib ki ya sip kuwi. Ya tik delok dari dari Kalimantan Barat, Kalimantan Timur, Kalimantan Selatan, Kalimantan Utara, Kalimantan Tengah, Kalimantan Banjarbaru, Banjarmasin pokoknya hadir. Oke. Tolo nek live hari ini jos kuwi apa meneh tuku sound. Kan nek live karo Gus Tajib ki ya sip kuwi. Tik bayar karo YouTube. Nek Gus kan etok penghasilan saka YouTube. Ya kaya sisuk tuku omah ning Paseban Bantul. Bantul Barat Gus, nggih. Pokoke Bantul Barat. Live karo Gus Tajib. Streaming. Pokoke sip kuwi. Live karo Gus Tajib channel TV. Toro Bantule Bantul Barat kene Bantul Timur Paseban. Lampung hadir Gus. Oke, selamat pagi Lampung. Assalamualaikum. Pokoke nek live karo Gus Tajib ki ya sip. Live karo Gus Tajib streaming. Ya ana sponsore lagi kan laris. Pokoke nek live ki ya sip. Delok-delok ya bagus. Pokoke sisuk ngedeke majelisan ning Paseban. Kan mondoke ning Krapiak sikit to guys, sip kuwi.
mondok ning Krapyake jan tonjo kuwi. Sing penting alumni Krapyak. Nggih to, guys. Pokoke Blitar Raya hadir Gus. Oke, selamat pagi Blitar Raya. Boyolali hadir. Oke, selamat pagi. Jawa Timur hadir. Lamongan hadir Gus. Oke, selamat pagi Lamongan. Pokoknya live streaming bersama Gus Tajib Channel live. Kan yo siaran langsung. Dadi Gus iki kan penak nyeni. Yo siake ning akune Gus Tajib dhewe nek rabi karo santri Krapyak. Wes kuwi live streaming. Kalau ya sisok kelingan pengajian Gus Idam nempelake 6 jam men tak ditangin nonton men seneng nempelake sintet sing tok template kae wong kulon Progo nggih pokoke sing penting santri Krapyak. Pokoke nek live karo Gus Tajib ki jan nyeni isu-isu live streaming. Kan Gus kan bagus. Masa etoke rondo kan ra mungkin. Ya minimal etoke santri Krapyak lah. Semarang, selamat pagi Semarang hadir Gus. Oke. Muga-muga le dodol laris Semarang kok. Sing penting live karo Gus Tajib. Wonosobo hadir. Oke, assalamualaikum Wonosobo. Waalaikumsalam Gus. Oke, setia live streaming Gus Ana Mustajib Channel. Tolong nak live ngene iki ya dibayar karo YouTube Gus Tajib TV. Pokoke live streaming. Kalau ya sisa pengajian Habib Syekh, Setu Habib Jidan, Habib Syekh, Setu Habib Syekh ini berarti Setu malam Minggu. Nek Habib Jidan malam Jumat malam Minggu malam Setu bener tanggal 10 pokoknya live. Kalau ya sip kuwi sisok pengajian nemplake ya sip kuwi live streaming bersama Gus Ana Mustajib Channel live terus ya bayaran lah termasuk Tor ya nyeni kuwi lho guys live karo Gus Tajib barane konten yang gede Pak Untung sing ra jelas pokoke barane Mbak Yuni Ablol ngono lho guys. Tol pas pengajian pas Habib Syekh Roket Chicken yo nemplake guys. Yo golek cewek ayu. Pokoke sip kuwi nek live karo Gus Tajib. Streaming Gus. Pokoke live karo Gus Tajib ki yo sip kuwi. Bayaran tol hoo. Toles Ponorogo ki yo Ponorogo hadir Gus. Oke, selamat malam Ponorogo. Pokoke nek live karo Gus Tajib ki yo sip bagus. Dekengane Pak Prabowo yo sip kuwi. Live streaming.
Pokoke iki nek live karo Gus Tajib ki ya sip kuwi. Didukung oleh Pertamina, bakso Mae Soimah, Tuman pasti lezat. Lezat ya enak, apa meneh nek gratis. Neng aku karo Asidik bagus aku. Kan etok bojone etok santri kapyak. Kapyak. Sewon Bantul. Bagus aku. Tole ya sip kuwi apa meneh terus iso terus nonton iki. Live soalnya. Tayangan berikutnya hanya di channel YouTube Gus Tajib Official. Apa meneh sisuk tuku omah Paseban. Omahe ya apik Gus. Apik ya rasa tingkat. Sing penting iki tuku sing penting iki rabi karo santri krapyak beres. Beres Gus. Atap udan. Hoto guys. Ketok menara atap udan. Wes engko tak mulai ya guys. Pokoke live karo Gus Tajib ya sip kuwi. Ya ana sponsore. Sing penting iki rasah mikirke ponakane Pak Untung. Tor ya sip kuwi pas nemploki 6 jam ki. Pak ditangin terus seneng kuwi. Neng ya ti live ya Gus moh padhe wow aku. Linggo jejer kok duduk-duduk kae. Tor ya sip kuwi nek live streaming karo Gus Tajib nyeni. Bayaran Gus, bayaran kok ya live je. Tor ya jangan lupa di like, comment, and share ngono lho guys. Pokoke sesuk nek didit iso tuku son. Ngene brewok. Ngene brewok Gus, nggih. Napa ti blokir kok sing duwe son. Sing penting ngebel. Kali ya sip kuwi nek live karo Gus Tajib streaming. Yo nek streaming karo Gus Tajib ki yo bagus. Bayarane oke, sing penting etok santri krapyak. Ndepelke pupu 6 jam. Linggo kene kebak jebul no adap nemplake. Yo ngono ya guys. Hey, sing penting ya nek live karo Gus Tajib ki ya sip kuwi. Wes. Kok ya sip kuwi nek live streaming bayarane oke. Sing penting ki live sahdu iki ya sip kuwi. Nempoke 6 jam. Pokoke nek live karo Gus Tajib ki menyenangkan. Oke guys, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.